Sugeng siang sedaya tepangaken nami kula Stefanus Sinuangreta saking kelas sedasa MIPA 2 nomor urut 30. Kula temriki badhe nembangaken sekar macopot pangkur laras pelog patet 6. Sekar pangkur kang winarno lelabuhan kang kangge wong awurip ala lan becik puniku prayoga kawruh ana adat waton punika dipun kadulu miwah ikang tata krama den kaesti siang ratri. Matur nuwun.